Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Wassallim warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ya Allah. Engkang Maha Rahman lan Rahim. Kula nyuwun ngapunten dosa-dosa kula. Dosane bapak ibu kula, dosane anak bojo kula, dosane tangga kula, dosane dulur kula. Allahumma ya Allah, ingkang Maha Latif, kula nyuwun sih kawelasan Gusti Allah. Kula nyuwun sih kawelasan. Anggen kula maos Al-Fatihah, ayat kursi, surat Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Barokahipun khusus kangge bapak ibu kula ingkang sampun sumare wonten ngaso paduka. Panjenengan ngapunten dosa-dosanipun, panjenengan paringin nur kuburipun, panjenengan dadosaken pertamaan surga kuburipun, panjenengan dadosaken tunggal kaliyan tiyang ingkang saleh. Barokahipun inggih kagem bapak ibu kula ingkang dereng seda ingkang tasih gesang. Panjenengan ngapunten dosa-dosane, panjenengan tuntun dumateng margi ingkang leres kontine ingkang salajengipun Gusti Allah ingkang Maha Pemurah. Kula nyuwun sih kawelasan barokahipun anggen kula maos menika kula wau dumateng anak lan bojo kula, panjenengan tuntun dumateng margi ingkang leres, panjenengan dana ing wilahi, panjenengan paringi keselamatan lahir batin, panjenengan paringi keselamatan dunia akhir, tansah manggen wonten iman lan Islam ing pungkasane gesang benjing mugi nyuwun paringana husnul khatimah ingkang salajengipun Gusti Allah. Barokahipun nggih kangge kula, bojo kula, anak kula. Panjenengan paringi keselamatan lahir lan batin, panjenengan paringi kesarasan lahir lan batin. Mugi-mugi tansah setelah anggen kula lan kanca sedaya sakluwarga ibadah dumateng paduka ya Allah. Panjenengan ngapunten dosa-dosa kula ya Allah. Kula nyuwun sih kawelasan tambah rezeki ingkang halal lan barokah kangge sangun ibadah dumateng paduka sakluwarga Gusti Allah ingkang pungkasan Gusti Allah. Panjenengan ingkang moho kuwas pramila Gusti. Namun dumateng paduka kula nyembah, namun dumateng paduka nyuwun pitulung. Dengan paringi gampang urusan kula Gusti, urusan agama donya lan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sya'ilal Fatihah. Alhamdulillah. Dumateng asalipun ingkang Maha Kuwas ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat, rahmat, anugerah, ugi hidayah dumateng kula sedaya lan panjenengan sedaya. Kula panjenengan sedaya lan sak keluarga kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi anggen kula ibadah, anggen panjenengan ibadah tansah dipun terami dening Allah. Dados tambahan amal ibadah ingkang sae. Bapak ibu kula ingkang sampun sumare, ingkang kita kintuni waosan amalan waosan menika kala wau. Mugi-mugi Allah nyampaikan dumateng para panjenenganipun ingkang sampun sumare wonten ngarsanipun. Ugi waosan menika kala barokahipun kangge para leluhur.
almarhum almarhumah muslimin muslimat mukminin mukminat tansah dipun ngapura dosa-dosa dening Allah. Mugi-mugi kuburipun inggih dipun paringi nur lan didadosaken tetamanan surga. Kula nggih matur nuwun malih dumateng ngarsanipun Allah. Dene panjenengan sedaya sampun saged istiqomah. Rasane wis iso ayem. Ayem ing dalem ibadah marang Allah, ora ana wegah, ora ana males. Masih udan budal. Muga-muga Bapak Ibu sak tindak laku panjenengan teko ngomah teko kene dicatet lan dipun paringi pahala dening Allah Subhanahu wa taala. Shalawatu salam kunjung asa dalem baginda Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun paring pitutuh dumateng kula panjenengan, pitutuh ingkang leres mugi Allah Subhanahu wa taala. Bapak saya Ibu, nawi kala wingi kula lan panjenengan ngupas babakan wong sing ngamalne ayat kursi. Benjing dinenge Jumat. Ya dintene Jumat niku kangge bapak-bapak aja lali. Nek wis mari salat, salam, duduk tahiyat akhir jangan dirubah. Langsung mengucapkan Fatihah 7 kali. Ayat kursi 7 kali, kulhu 7 kali, falak 7 kali, anas 7 kali, tutup tasbih subhanallah. Walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Lantas, ambillah salah satu asma Allah sesuai dengan hajatnya. Apa ya rosyad yang diberi rezeki melimpah, atau ya muhni, atau ya goninya, atau yang lain. Nek neng dalam keluarga sumpek pikirane budak, istighfar ae ping 70 bacaane. Dengan catatan ora oleh digeser posisinya tahiyat akhir. Lan nek dipamiti kancane aja sampai ngucap disane cukup mantuk karo mesem. Sebab mesem iku nggih sedekah. Gawe senenge wong, ngisari masih duwe amalan wirid arep nutupne makbule dina Jumat, barokah dina Jumat nek tak pamiti ya iso mesem. Niku ping 70 wirite. Nah ibu-ibu kang boten saged Jumatan sing ora duwe udzur golek wudu. Nek wong wis mulai Jumatan cepet-cepet nang salat zuhur. Wirite padha. Barokah nggih padha. Dengan napa ing pendidikan penting wonten Asmaul Husna bukune digawa digoleki. Njaluk sing ya apa ucapane ping 70 terus ndonga. Nyuwun apa monggo. Allah Maha Mengetahui, Maha Kaya, juga Maha Kasih dan sayang kepada hambanya. Amin. Maka dari itu Bapak Ibu, kalau kemarin kita mengupas masalah hal amalan, dilanjutkan dengan ilmu dan harta. Ternyata tetap mempunyai bobot ilmu daripada harta. Jale Mas Banterno titik Mas. Sing ijo, sing ana kabele. Lo. Garo Mas. Nenggaro takonono. Pental kowe sing ngarani banter sing ndi ta saya iki. Wis kok takoni. Ya syukur. Pramila Bapak dan Ibu
ing dalu menika kangge mbajutaken pangertosan antarane amalan lan ilmu napa mawon ingkang puguna niku nggih ibadah. Guru ilmu ndi ae apa wujude waton piguna niku ibadah. Ya ilmu agama, ya ilmu kawruh tetanen, kawruh pembukuan, kawruh blanja ning pasar. Gak iso duwe ilmune lombok ditawan sekilo 1.000 dituku mawon niku. Ning emane ten mriki mboten enen butuh gel eman nggih. Ilmu remi ya ora ono, di paipen biasane sing pinter niku. Pramila dalu niki kangge hormat dumateng salah sijining nabi Allah sing pinter, sing brangasan, yaitu Nabi Musa alaihissalam, dengan judul Nabi Musa dan Batu Pencuri. Watu iso nyolong itu. Yo napa watu iso nyolong? Lek remasan kena jemblonyo sikil. Watu iso nyolong. Engko gawanono jamu ya men buwita. Saken ayu-ayu sampai duweh yang mau tinjarno. Kawan ana sak botol, tapi lek sing lanang njaluk dondomono lambene. Menangi dhewe biasane lanangan iku. Tulisana khusus kangge nyak ngono. Pak enggak oleh. Nek pengen kon njaluk dhewe ning kanyuk. Diriwayatkan oleh Abu Hurairah bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, orang-orang Bani Israel biasa mandinya di kali. Wong mandi sing akeh muda napa mboten? Muda nggih. Nggih. Kula lek ana wong muni muda eling nyanyiane Pak Karwito. Karo masang boto tak rungok-rungokne pikirku suwe ora jamu godhonge telo pikirku ngono. Suwe ora ngono ora suwe ngene. Dadi ora teko ngono. Pek suwe. Senjata makan tuan. Suwe ora ngono bar ngono ora suwe lah teko. Ora suwe teko. Sing duwe sikil ora ngono le. Sebagian mereka saling bisa memandang kepunyaannya atau namanya mandi di kali di zaman Nabi Musa. Adapun Nabi Musa kalau mandi sendirian, golek tempat sing adoh teko wong atau nunggu asate wong. Nah, oleh mandi ora gelem bareng-bareng karo koncone iki malah koncone ngilokne. Kon roha Nabi Musa ora gelem utawa rawani madhus sampai awake iku soalé suwe soalé tabuhe kentongan gede. Dadi lek nggawa abot. Lah ngilokne niku ngoten. Maka dari itu untuk menghindari fitnah pada saat Nabi Musa alaihissalam mandi menyendiri
Pakaiannya ditumpang ning gene watu. Pakaiannya ditaruh di batu. Enak-enak kongkom dadak watune mlayu, klambine digawa. Ini semua atas kehendak Allah. Ini yang dinamakan batu pencuri. Nyuri pakaiane Nabi Musa. Nabi Musa lali perwaning dik sino nek enggak gawe awar-awar babar siman. Nguber watu iku mau. Akhirnya wong-wong roh tibake ora kaya yang dicurigakan. Padha wae karo wae wong liyane sehingga wahyu Allah turun kepada Nabi Musa alaihissalam. Demi Allah yang mengisahkan Abu Hurairah ini. Musa tidaklah sedemikian adar. Adar niku gede. Karena sebutan barang sing gede adar. Hadis ini diriwayatkan oleh Bukhari nomor 278 dan Muslim nomor 2372. Halamannya. Setelah batu itu berhenti, Bapak dan Ibu, lalu Musa mengambil bajunya. Karena dia mengejar bajunya sampai telanjang tidak sadar, gregetan waktu itu mau dikepruk pecah. Jadi batu itu dipukul lalu pecah. Lalu Abu Hurairah pun juga berkata, demi Allah sesungguhnya beliau luka 6 atau 7 karena memukul batu. Lalu Allah menurunkan ayat. Jadi waktu sing dikepruk karo Nabi Musa niku malah ndadekne molo di 7 tempat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kunu kalal ladina adda wa musya fabarahu Allahu mimma qalu wa kana indallahi wajihah. Niki ayat sing diturunke dening Allah saat ada peristiwa Musa klambine dicolong terus watune dikepruk. Yang artinya, hai orang-orang yang beriman, janganlah kamu menjadi seperti orang-orang yang menyakiti Musa. Tegese sing nuduh jarene adar niku wau. Adar. Ya. Maka Allah membersihkannya dari tuduhan-tuduhan yang mereka katakan. Kono jalaran klambine mlayu karo watu dhek nguber. Akhire wong-wong ngeruh buktine lek ora gede. Oleh kelingan karo bathok gedenti. Dan adalah dia seorang yang mempunyai kedudukan terhormat di sisi Allah. Ayat ini turun tidak tahunya di dalam Quran surat Al-Asyab ayat 69. Al-Asyab ayat 69. Kesimpulan atau pelajaran dari hadis. Nukilan hadis ini tadi. Hadis sahih dari Bukhari Muslim. Pertama mempunyai muatan. Hal di atas adalah syariat sebelum Nabi Muhammad. Sebelum Nabi Muhammad. Pada zamannya Nabi Musa. Maka hal-hal yang bertentangan dengan kita, ya maklum, karena belum disempurnakan oleh Allah. Yang kedua, mempunyai muatan
boleh melihat aurat seperti pemeriksaan dan pengobatan. Jadi kanggone dokter dan tabib. Memang kalau saya pikir benar sekali Bapak Ibu. Kalau Bapak Panjenengan tidak mempunyai profesi sebagai seorang tabib, sebetulnya tabib tok. Tulisannya TH ta. Makanya abjad saat ini bingung nih. Kalau saya tidak dikehendaki oleh Allah dan dirahmati oleh Allah, diberikan sejimpit pengetahuan tentang kesehatan sehingga mendapatkan predikat tabib. Kalau tidak ada alasan, saya sebagai seorang yang diberi kelebihan oleh Allah kebetulan, meskipun sedikit tentang kesehatan, moro-moro buka barangnya wong ora dikeprok ya. Nggih ta? Akan tetapi karena kehendak Allah dan ilmunya bermanfaat, setiap orang yang saya jamah karena sudah pasrah lillahi ta'ala golek waras lantaran Babu Panjenengan niki akhirnya podo maklum dan menerima juga menyadari. Dek malah dibayar pisan. Ngemek-ngemek dibayar. Ngemek-ngemek lek sing waras enggak masalah, Bu. Lek sing ngambune kaya ngono iku. Apa panjenengan enggak bingung? Mau ana nyebrot papat pisan. Bisa turu penak angler. Sehingga wis ora ngrasakne doyong. Makanya bagi kita khususnya ibu-ibu yang mempunyai dua bukit yang indah, nek wong Jawa ngarani cengkir gading kembar. Kalau usianya sudah 20 tahun ke atas wis kita di bahan bene. Bene ngene musala. Namun sedikit saya ungkapkan. Umur sudah 20 tahun ke atas, tolong nedahar indarono legi. Boleh legi tapi hanya pagi hari melalui kopi atau air panas yang diberi gula. Jangan suka teh. Kenapa? Apa teh kental? Teh itu Bapak Ibu. Panjenengan mari dahar ngunjuk teh. Makanan yang sudah panjenengan dahar. Kaya roti goreng, udang goreng, tape goreng rondo royal. Tape goreng itu anggen kula jenenge rondo royal. Nonton meneh di sini sudah bingung. Sudah bingung nonton. Pengen roba kali. Telo goreng. Sudah bingung. Rondo mengkurep yono. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo. Nggih sanget kok. Kita lajengaken teh iku nek diinum panjenengan mari dahar semua yang ada di dalam perut tadi menjadi jelly. Enggak iso ajur. Akhirnya buang. Mi oleh lemune doang. Tapi enggak tahes. Kurang komes. Ngokope. Kita lanjutkan. Yang kedua, kalau sudah 20 tahun ke atas untuk ibu-ibu, oleh gawe ndok tapi sedina situk pil. Lebih baik seminggu sekali satu. Ini nek sing kula ruwi teng keluarga kula lho, wonten panjenengan.
Rata-rata sedina iku entek 10. Tapi lah penyunan mboten. Manut lan jenengan keluarga kula. Kenapa kok enggak boleh telur? Jadi benjing minggu nek kula nyaosi tausiah ngeten kuningan cek apal. Ngarep ndalu kok. Ayi? Ayi. Telur itu Bapak kandungan kolesterolnya per 10 mg 500 mg kolesterol. Ndok sitok 500 gram kolesterol miligram. Nah, larutnya terpakai oleh jasad manusia kalau banyak aktivitas. Itu 6 hari baru tuntas. Nenek sedina entak 3, 4, 5, 6 karek ngeping 500 ping piro. Lha iku sing darai komes ning pembuluh-pembuluh tersumbat. Yang ketiga, jangan suka mengkonsumsi susu. Kenapa? Kolesterolnya lebih besar, 600 setiap 10 gramnya. Saya ralat setiap 10 gramnya tadi. Setiap 10 gram itu mempunyai kadar kolesterol 600 mg. Makanya mari ngombe susu ini males mam. Nenek anak arek bayek umur 4 wulan mengisor sampai 4 wulan mendukur. Nek pancene klopo gadinge kembar iku ora ana banyune. Nek ngombeni susu aja kental-kental, aja legi-legi. Kenapa? Numpuk lemake. Akhirnya arake lemu. Ya lemut tok nggak nutup liyane. Biasanya bawaannya yang ditutup itu sing buntel, sing dibuntel. Nah, sing kebuntel itu otak akhirnya malas berpikir. Yang keempat adalah jangan mengkonsumsi yang namanya coklat. Itu lebih kejam lagi. Setiap 10 gram kadar lemaknya 950 mg. Kalau daging-daging, sing apik daging sapi. Nah, daging wedhus kangge wong sing duwe ambeien, no. Gak boleh. Pecah pembuluh dinding anus, akhirnya ngelocor getih terus. Yang dinamanya yang dinamakan ambeien dalam. Sing bagus lagi adalah tempe dan sayur mayur. Jarak 2 jam sudah terpakai terurai yang buri dadi naimin. Nggak ngenteni mingguan. Proteinnya bagus, jauh dari serangan kanker dan tumor. Kanker itu awalnya tumor, kalau sudah meledos ini kanker. Ini kantong kering. Ya. Mau wis durung kan? Durung.
Yang ketiga, boleh mandi dengan telanjang apabila sendiri. Ya, kadang-kadang karo ujub lah. Lho cek ricik nek kosokan geger ki angel dikosoki tanya. Masa arep kosok nang tembok. Iku jenenge katresnan yang abadi tulus temekaning lahir lan batin. Ning aja siji nggo lating siji nggo pecok ki kosok-kosokan. Bubrah dadine. Nggawa wae sabun catangan. Bablasan ini. Yang keempat, boleh berjalan dengan telanjang bila terpaksa. Kaya tadi Nabi Musa mergo busanane digawa mlayu wae. Kula wingi sing go mlayu gowang. Tau bersampai telon wong-wong Jawa jerit. Temenan jerit-jerit iki dokter tolong piye te perawate suntikane sik kurang dicolno. Yang kelima, Nabi itu juga manusia, kadang-kadang emosinya tumbul seperti Nabi Musa ngejur watu. Kayak kuwi bener. Wau napa? Mbok yo aja ngono kok. Tak dandanane. Nabi itu juga manusia, maka mereka punya emosi dan timbul amarahnya lalu memukul ning ora nemen-nemen. Alhamdulillah wong arum dalu iso melu sabar. Banyune didadekno sabar keturutan. Wis babah lah dinyek-nyek ya babah dikanane bapak meneng ae. Masih enggak diwayu semeneng lek welas dikano kabeh. Yang keenam, Bapak Ibu, muatan pendidikan dari hadis yang ada di atas tadi. Nabi dijadikan oleh Allah orang yang paling sempurna, makanya untuk panutan. Sedangkan yang ketujuh, Nabi begitu sabar di dalam menghadapi segala hal. Inilah kelebihan makhluk Allah yang mulia yang namanya Nabi dan Rasul. Muga-muga si bapak-bapak iki khususnya oleh juilane Nabi. Si ibu-ibu iki oleh duwe juilane sifate Khadijah. Sabar waras wawasane dawa, gak tau muring-muring. Ngurmati wong lanang. Ora dupadhe sugih akeh bandane wong lanang dikiwa ora. Ning malah pendapate disuwun marang Khadijah. Ya Rasul, ini bagaimana enaknya Rasul? Apa Dinda? Kelambi enak di kapal, dolen. Semoga dan semoga Bapak Ibu, saya selalu mohon kepada Allah, keluarga kula panjenengan sing durung eling marang bebener lan eling marang kodrate, muga-muga ndang dielingno dening Allah. Nek keluarga kula panjenengan sak suwene niki oleh mlaku sik kliru, muga-muga dibenerne dening Allah. Nek sak suwene niki keluarga kula panjenengan dereng paham babagan rasa,
Muga-muga dimulyani dening Allah. Sehingga Bapak Ibu, karena manusia meskipun Nabi punya emosi dan amarah, juga mempunyai ingkar, lupa dan salah seperti yang ada pada diri Nabi Adam alaihissalam, bapak moyangnya manusia. Merokok bengi kalau enak gitu. Masih dari Abu Hurairah, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, ketika Allah menciptakan Adam, Allah mengusap punggungnya, agar dari punggungnya itu nantilah timbul keturun. Mangkane ginjal niku nggone tenggene persapate burine cetik iki. Ndukure pantat. Nah, ini bibit untuk menaburkan benih ciptaan Allah. Pada saat diusap punggungnya itu tadi, Allah berharap agar lahir setiap jiwa dari Nabi Adam alaihissalam yang dinamakan keturun, dan ia diciptakan hingga hari kiamat. Makanya wong golek mantu hitungan wong Jawa nggih bener dibake hadis nggih wonten. Deloken bobot, bebet lan bibit. Tegese bobot. Yen anak panjenengan ngerti tulis, besok judune golek sing ngerti tul. Yen anak panjenengan pengen dimong wong sing duwe tatanan agama, ya golek sing duwe bobot agama. Bebet niki tegese carane urip calon mantu. Wis mulat cara goleke lan tandangi ikhtiare wong tuane apa males. Nah nek males nalika nakokne tahe kae ana potas titik. Mulih cek bebetan mori. Yang ketiga bibit keturun, mangkane kadang wong omah nek tukaran lali purwaning duksina sing ana amung sipating kewan galak sing aran Sardula utawa macan. Nek wong Kalimantan ngalani macane manis cantik. Kayak Mbak Abrar. Sampai Pak Jumroh wingi sirahe dicekeli. Guyon. Ya ora muen to. Nggih. Bibit. Kadang lek padha tukaran ruwame banget Pak salah anak. Wancen turune wong ngene-ngene ya niru bapake, nek apik ya niru aku. Nah wis kena ngono ki anglo aku. Ayo kudu ana istilah sing waras ngan. Tegese ngalah. Masa
masalah apa? Iku lagi kebrongot atine, Bu. Nek kene melu ngembari pecah kwaliwi kaya muntu ting bleber mlaku dhewe to. Sehingga badan Ibu, dia Allah menjadikan antara dua mata setiap manusia. Sapa manusia sing ra dikai mata ngajunga. Betul wonten to? Mata iki gunane kangge napa? Kangge presane to? Nah, aku kok ndelok kuwi enak tak tilikane. Baca ayat ngoten kok dadan. Dikar Bu. Sakne lenggawa atau udan-udan. Kulo sing muntuk lho, Pak. Jalan-jalan. Wis entek. Irengno yen. Wingi disediani rong tremos ra ono wong. Pancene kula kan ngadahi niku bletuk tok niku. Nah, ini kok isi set menu ya nan. Sandana guling mo, oke. Iki foto iki. Ah, sik iki aku gawe dhewe iki. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Adam adalah bapak moyang para manusia di jagat raya ini. Dan setiap manusia, baik Adam dan keturunannya, diberi dua buah mata. Akan tetapi tidak demikian dengan si Daud. Daud itu antara dua matanya diberi sinar oleh Allah. Di meleng. Diberi sinar oleh Allah. Dan Adam mengetahui karena oleh Allah diperlihatkan. Lalu Adam bertanya kepada Allah, "Wahai Tuhanku, siapakah mereka itu?" Allah menjawab,
ketahuilah. Itu adalah keturunanmu juga, Adam, yang bernama Daud. Adam melihat salah satu dari mereka dan ia mengagumi cahaya mengkilat yang ada di antara kedua mata. Lalu Adam berkata, "Wahai Tuhan," kembali lagi bertanya, "siapakah dia?" Allah masih menjawab, "Ia adalah seorang dari umat yang terakhir dari keturunanmu, umat yang terakhir dari keturunanmu langsung, yaitu bernama Daud." Bapak dan Ibu, ya inilah awalnya manusia punya ingkar, manusia punya lupa, dan manusia punya salah awalnya dari bapak moyang kita. Ning ojo nyalahke. Permasalahannya tidak mengetahui kalau itu nanti akhirnya nyilakani roh. Lalu Adam berkata lagi, ning ngemu pitakon, "Berapakah ya Allah umur yang engkau berikan kepada Daud?" Allah menjawab, 60 tahun. "Kalau begitu tambahilah 40 tahun, ambilkan dari umur saya." Akhirnya genap 100 tahun. Dan kok capo Bapak Ibu, ning ora ana kecape. Sudah pada saatnya Daud usianya habis. Malaikat maut mendatangi lalu berkata kepada Daud, "Daud, mari kamu pulang." Gandeng niki ilmu ajeng kula penak-penake. Masih buyar bengi mboten napa-napa nggih. Atuh yo. Kala jenging. Sampurna. Suwe ora ngono ora suwe, gak mlebu wong. Iya ngaji monggo. Kok ditekep mawon apa? Biarum dalu akeh pengarang. Tapi sing akeh kentir. Lah apa ngono kok suwe? Padahal ngono ki apa ya bingung ora ngerti nggih. Aku benakno benek apa masang pecok apa ya apa lah mboten ngerti ya. Ngono wis bingung lho wong ngono. Kok kan coba ngono. Hari yang penuh barokah dinikmati Ibu.
timbangan ning omah nyedak TV paling ya kekasih sian ya. Jam piro ya? Jam 11 mulai jam 2 ya. Ya engko nek mari ndang jan mulai ya Pak Ji. Waya kasih. Timbangan hatiku grunjalan ra wis dobel ya sampe kasih. Lho. Borong maren. Asih. Iki pundi wae? Ya Allah, wahai Tuhanku, Engkau beri umur berapakah Daud? 60 ta? Gandeng rumangsa nek iku anake diaturi weruh dening Allah mau pun ngeten mawon. Jatah kula panjenengan kurangi 40. Sampeyan kene sida. Iki mungkin nggih enten Bu. Kesimpulannya muatan pendidikannya ada nanti. Lo simpulnya kabeh. Jel. Alhamdulillah Bu. Akeh sing rawuh. Pramila Bu. Tak suwene maring Allah muga-muga panjenengan tansah istiqomah. Nek sing mung dasar timbangane turu sore utawa coba-coba biasane mleto. Balik asal. Sing asale bakal Lombok ya balik ning nakeri Lombok. Sing asale ngalor durung loyong karo golek nomor omah yo balik ning asale. Kus. Eman-eman panjenengan wis nandur kebecikan mosok ra dirawat. Kula tau kelo kesai dening kanca. Kanca niku lek raya-raya munggah haji direwangi nabung-nabung. Suwene 30 tahun baru ke munggah haji. Ing pangajab nek wis munggah haji muga-muga ibadah tambah bagus. Penguripane tendina mik golek lelesan asakan iki lho. Buruh tandur, buruh matun. Rondo rande bojo. Urip ijen. Bareng wis mulai haji. Boko sithik akhire rezekine numpuk tambah barokah. Ning ya niku wau sing kula ungkapne kala wingi. Utama ndi ilmu ambek bondo. Bareng ketunggunan bondo, wedhus lan sapine wis akeh. Ngarite mulai esuk sampai sore. Pengine kesel, turu, malih males ibadah. Iki jenenge ora iso ngrawat. Kabeh iso kok Bu. Ibadah kabeh iso ngrawat sing angel. Pada saat malaikat maut mau menjemput Adam sebab waktunya hidup sudah habis, dadakno Adam menyanggah. Loh, umurku lah kurang 40 tahun kok jupuk arepan. Malaikat menjawab, Tam, apa kamu lupa? Bukankah yang 40 tahun kamu berikan kepada Daud? Lali aku.
masa iya? Nah, ini awalnya. Malaikat maut mau datang kepada Adam. Adam berkata, bukankah umurku masih 40 tahun lagi? Malaikat berkata, bukankah engkau sudah memberikan kepada si Daud untuk 40 tahun? Adam mengingkari janjinya. Maka ikutlah anak cucu keturunannya mengingkari juga. Begitu juga Adam lupa, maka anak turunnya juga ikut mempunyai lupa. Dan Adam bersalah, maka ikutlah anak cucunya, keturunannya menanam kesalahan. Bapak dan Ibu, hadis ini diriwayatkan oleh Tirmidzi pada halaman 2878 dan Ibnu Khuzaimah dalam hadisnya Fi Tauhid nomor 67, Ibnu Hibban dalam halaman 6164 serta Ahmad kitab ke-1 halaman 251. Sedangkan muatan pengajarannya dari hadis yang saya uraikan di atas itu, satu, Allah yang Maha Kuasa dan tiada yang bisa menghalangi kehendaknya. Sapa sing bisa? Tak akan ada yang bisa kalau sudah kehendak Allah. Segera diubal-ubal, ayo tembok ono gawe karung disani pasir. Kenyut tambahan. Kenapa demikian? Alam mengamuk. Isi jagat raya ngamuk. Ayo dikoreksi DVD. Yang kedua, muatan pengajarannya. Adam adalah bapak manusia. Sedangkan yang ketiga, Adam tidak mengetahui apa yang akan terjadi pada urusannya. Dan kepada anak keturunannya, Adam tidak mengetahui sama sekali. Nek nggawa akibat. Sedangkan yang keempat, memang Nabi Daud diberi sinar yang bercahaya cemerlang di antara kedua matanya. Sehingga si Adam mengaguminya. Bersinar. Apa ngarani jidat? Nek wong Jawa kulon ngarani malang. Yang kelima nggih. Amal dan ajal. Ajal niku mat. Sudah ditentukan oleh Allah, tidak bisa ditambah atau dikurang. Pengiran usul sakit tresnane ngene Pak Muji kadang lah nyebut nek penak. Duh Gusti Allah. Mbak ampun Mas Muji sing dipendhet. Kula mawon sampan pendhet. Saken anak-anak sing cilik-cilik. Kok sakit tresnane karo si bojo. Menawi saged Gusti tinggal panjenengan waraske. Kesanipun saged ngumpulan bareng-bareng rumeksa anak amanat paduka Gusti. Iki sing genangen-angene. Nek sing ora wong mugel nang kapan nang bongko.
Jane nyawane mikare sadut ngono ae lho iki. Itu kan maren le. Tapi saya yakin di Arundali tidak ada yang demikian. Saat ini ping pinten? 6 nggih. Berarti lek kula nulis sing kalah. Yang keenam adalah lupa, salah, dan ingkar sudah menjadi tabiat manusia. Sehingga ada sebutan manusia siawi. Nah terus pundi lali ya manusiawi le. Wong lali wani mati tiba-tiba patane lu mangono roti goreng lho enak. Wis utuh kaya. Gande untuk kabeh. Kalau kita mengingat Bapak dan Ibu, amal dan ajal adalah sudah kehendak Allah. Sehat dan sakit, kadang-kadang kita diuji, itu juga kehendak Allah. Maka sebuah kesabaran dikisahkan oleh Anas bin Malik dalam sebuah hadis Rasulullah SAW yang artinya sesungguhnya Nabi Ayub mendapatkan ujian selama 18 tahun. Kena dailer ayo. Ya. Menika lunga bathok. Semua keluarganya baik yang dekat maupun yang jauh. Karena sakit ora waras-waras. Padha ngedoh. Jembek. Olik. Ayi. Olik kilo. Tapi duit tampani. Manusia duit dobol. Semua saudaranya baik yang dekat maupun yang jauh sampai istri pertamanya minggiat moh roh bojone bosok moh. Kecuali 2 orang saudaranya laki-laki. Ning yo ngono. Senajan ta esuk sore nyambangi Nabi Ayub sing siji prilakune ora kaya sing sijine. Nek sing sijine iso nyimpen lan ndedonga muga si Ayub nang diparingi waras dening Allah, ning nek sing sijine ngeler-ngeler. Kon weruh. Daginge lu wis genok. Mikarek rongkong. Ngono ya sik iso omong. Ora mangan yo kok ndang mati ya. Ingat, amal dan ajal adalah kehendak Allah. Masih kula panjenengan njaluk mati sedina ping pirang-pirang ewu. Nek gurung wayahe tiwas. Njaluk. Nek wis wayahe kok ora usah njaluk mak klesek. Kaya tip muni lho, Bu. Radio muni. Nek radio muni ku Bambang sing ngonek esuk. Tapi tinggal minggat. Akhirnya kancane sing maten. Mulai ditegur jarene. Lah kula teng mriku nggih ngrungokne kok. Tibane nang omah nyetal menah.
Saudaranya setiap pagi dan sore mendatangi Ayub. Dua saudaranya yang laki-laki niku lanang. Lanang duwe jenggot. Lan duwe rokok. Nggih rokok. Sampe delok ke sak rokok e. Nek Pak Alwi XL bebas pulsa. Kalau saya sih sempurna aja. Kornen, memet, wiji, palmal biru. Nek guang aneh. Sing jerone ana menyane. Saudaranya setiap pagi dan sore mendatangi Ayub, namun salah satu dari keluarganya yang laki-laki itu mengatakan kepada orang lain, demi Allah, apakah Anda tahu bahwa Ayub itu telah melakukan dosa selama 18 tahun nyatane. Sing dikei lara suwe lek me Ayub, Pak. Berarti ku akeh dosane. Sing keluargane sing sijine. Sing sijine aja ngono kowe dhewe kula dikai canteng ning kukumu bingung. Tambah ngelingno. Ternyata Bapak Ibu Ayub yo ngerti lek dirasani kaya ngoten iki wae. Diler-ler niku nggih ngerti. Saudaranya itu setiap pagi kesana kemari seperti radio keliling ngabarke masalah lorone Ayub. Temannya berkata, dosa apa kamu itu? Sampai ngomong nih si Ayub. Orang enteke. Lan Ayub ngono-ngono iku wis ditentokne dening Allah. Alhamdulillah kuat. Lan kowe kudu bersyukur ora diparingi lara, tambah sembrono. Mendapat teguran begitu laki-laki itu berkata, "Nek bener omongku sejak 18 tahun lara ora waras-waras lek kakan dosa." Subhanallah. Kaya apa nelangsane Bu wis lara dina. Tapi juga demikian dengan Ayub. Sabar sekali. Orang sakit itu yang benar ya Bu. Dia diketahui oleh masyarakat, oleh saudara, oleh tetangga. Karena kalau tetangga, saudara, dan masyarakat itu mengetahui, ikut donga Bu. Tapi nek panjenengan simpen, bapake nanti, pendidikan, kok suwe ra kepethuk. Nggih jatahe 3 wulan. Wah, 3 wulan temenan dadi kembange amben bojomu. Akhirnya tetangganya ada yang mengetahui karena cerita dari saudaranya yang dekat yang mengetahui setiap hari gagal lah pendidikan. Wong ora iso lapo-lapo. Mangane didulang. Adus didusi. Ora iso nang mburi dhewe. Ngono jare pendidikan paling isin. Akhirnya tanggane sedulure gregetan. Wis jan aja disambangi. Kan gitu akhirnya. Nah, iku padha karo nglaknat. Bukankah sejak 18 tahun Allah tidak memberikan rahmat kepada Ayub sehingga dia diberi sakit. Akan tetapi Bapak Ibu, akhirnya lama-lama
Allah juga kasihan kepada Ayub. Menjadi buah bibir yang tidak sedap. Dijauhi keluarga dan istrinya yang pertama. Maka sudah waktunya Allah menurunkan rahmat kepada Ayub. Sehingga penyakitnya waras, wiris. Sebetulnya ini sudah saya jelaskan. Namun karena lama lupa. Soalnya anak turunnya Adam. Orang yang diberitahu itu ketika mendatangi Ayub tidak sabar memberitahukan tentang hal yang diceritakan oleh saudaranya sehingga kan cocok. Akhirnya diadukan kepada Ayub. Ayub, ya apa kahanamu? Alhamdulillah. Masih karek rongkong tok, aku sih diparingi iso ngomong, iso urip. Mek karek rongkong karo ilat karo ati tok lho Bu Yan. Jantung ilat hati. Liyane genep. Diparingi urip. Akhirnya disembuhkan seperti semula Ayub. Akhirnya malah ganteng, kuwedhe dukur sakit lah dukur dadi cendek. Gua ganteng kayak Mursani. Tapi lebih tua aku tah Mursani kok. Lalu tanggapan Ayub apa? Pengaduan dari orang yang gregetan krungu cocote dulure lanang Ayub sing kaya ngono iku. Tanggapannya Ayub, alhamdulillah. Semoga Allah tidak menimpakan ujian yang lebih parah dari aku. Karena dia tidak mengetahui. Dan akhirnya setiap hari antara kakak beradik laki-laki loro dulure Ayub niki wau gegeran regejekan. Nalika dikir ya sikut-sikutan akhirnya Ayub pas lewat krungu. Nek arek loro ki dikir. Mandek nyuwun maring Allah, ya Allah, mudah-mudahan saya sudah memberikan karofah kepada dua orang ini. Jangan sampai dua lelaki ini berzikir namun dalam hal yang tidak benar. Jangan sampai. Tegese zikir ning ora manut tatan. Akhirnya garai ngempet lalakune awake dhewe. Kene gitu gunane mursyid Gus Romdoni lek benjing badhe ngisi wonten mriki sampai malam minggu. Kula pamit mungkin nek wonten ridhone Allah benjing kula tenggalek. Numpak bis nduk. Duwe mek selawe. Pak Epe golek utangan nang omahe ya. Aku sudah memberikan kafarat kepada dua lelaki ini. Saya tidak ingin mereka berzikir kepada Allah kecuali untuk dalam kebenaran. Kebenaran kangge awake dhewe lan kebenaran kangge wong akeh. Suatu hari beliau keluar untuk suatu keperluan. Nabi Ayub. Dia keluar setelah menyelesaikan hajatnya nulis Hono Coroko. Yesus lah menyelesaikan hajatnya ya. Namun istrinya yang baru menyaksikan dan menikmati hajatnya itu tadi menahan. Ojo amas, istri yang baru. Ayu, muka-muka jenenge Hajah Hindun.
Ojo Mas, nang sampan mari ndonga tok lu aku kok tinggal. Gandeng ayo sabar. Ditunggoni sampai sak bubuke. Dadak bubuke numpang ning weteng gak iso nginggati. Setelah malam sirai dile, sirai sing wedok alon. Akhirnya dia keluar untuk melaksanakan ibadah malam podo karo wong arum dalu. Nah eling. Halo nggih ta? Ora eling mosok salat. Aduh. Dan suatu hari pulang, ia terlambat pulang ke istrinya. Istrinya yang baru. Sing biyen wis gagah temenan. Allah mewahyukan kepada Ayub di tempat tersebut juga. Di tempat oleh ibadah. Besar bemulai dadak oleh wahyu teko Allah. Khatamkanlah suratmu. Setelah selesai sholat, hantamkan kakimu ke tanah 3 kali. Sehingga keluar air yang jernih dan sejuk untuk minum dan mandi. Ingat air sejuk untuk mandi dan minum. Terjemahan ini ada dalam Quran surat Syad ayat 42. Istrinya menunggu dengan sabar ketika Ayub datang. Istrinya setelah Allah menghilangkan penyakit Ayub yang pada diri Ayub begitu parahnya. Ditinggal sedelut karo bojone. Nah, kok malih dadi ganteng akhirnya bojone lali. Sampeyan wong endi, Mas? Kula wong temu karo mantren sik kidul. Jenengmu sapa Mujana? Sampeyan ana perlu apa ning sik tak dek sampeyan ora iso. Sampeyan sapa? Aku ki Ayub bojomu. Lho kok paling ganteng ngono ngene. Sampeyan dandakne ndi? Ning Arunda. Setelah Ayub menjadi bagus sekali ketika itu istrinya melihat ketampanan Ayub, ia berkata, soalnya lali. Semoga Allah memberi rahmat dan memberkahi hidupmu. Apakah engkau melihat Nabi yang telah mendapatkan ujian berupa penyakit dari Allah selama 18 tahun? Itu suamiku yang wajahnya mirip wajahmu. Kemana ya dia? Saya tinggal delut tok. Delok wong arepe tuhu lho. Ya kok malah dadi ganteng. Demi Allah, aku tidak pernah melihat seorang yang telah lebih mirip dengan suamiku Ayub. Suamiku sewaktu sehat dulu juga begitu gantengnya seperti sampean. Ganteng. Masih seloro. Nek pas duwe hajat rupane tak bayang-bayang no. Cek persis. Pas susunya. Aku ora Gus Rompede. Apa nek kupluk anyar.
Masa sampai bengi ora susah. Lukman wis marile kakakane Gus. Muga lancar urusane nggih. Ayub lalu berkata, Bapak Ibu, sesungguhnya aku adalah Ayub. Langsung Bu. Dan langsung bareng wis kandha aku ki Ayub. Langsung sumet rokoke. Gusti rahmat salam kagem Mak Dewi aja ngantuk yen ngantuk tak jejeli kapur. Berkembang Bu, canggih wong aran dalu ki ya apa sih? Bedeno terusane sarung. Allahu Akbar. Ya pokok ora keciri lombok. Kaji salikan ya petane macam. Enak-enak tak buah-buah no. Rotok liris pepet tembok sarung. Alhamdulillah kabeh wis kerahmatan. Tegese kerahmatan, kemajuan wawasan lan ilmu agamane. Rasane dadi urip lek biyen iku wek-wekku dhewe, wekmu iku jenenge matamu. Kangge to? Sing penak iku dadi wong nyah. Karo kewajiban sik koma wong itu wong iku lek merengut besengut teko ning pasamuan ora kira wong liya melu merengut jano ndek pojokan sik merengut katene melu merengut kok enak bapak entekno dhewe cetingai wis. Tapi nek panjenengan nulate padang sumringah eseme ngujiwat. Enak kan? Ayo. Wong liya bakal melu bunga iku sedekah panjenengan. Halo wong guyu emane metitile ra elok kok. Apa meneh banyu sak cegokan. Mana-mana nggodhok kompor larang gas iki mundhak. Ora ono saiki gas 12 kilo ya. Jangan sampai mersengut ya. Nabi wis ngekeki pituduh masya ning jerone ati ki ndongkol. Masya ning jerone ati susah. Ning ora ngatonke susah. Lah, wong disimpen ora kembronjal ae lho.
Oh iya? Oh iya. Inilah kehebatan Nabi Ayub oleh sabar nrimo leloro 18 tahun. Pada saat itu Bapak Ibu Nabi Ayub sing simpenan gandum 2 gudang ambek juawut sak gudang gandume sak gudang. Juawut niku sing nyrawut pakane manuk utut. Kaya sorghum, kaya jagung cendel ning lembut. Wong pengin nanti. Wong dino ranjang awas ora ngerti kangeni. Iki piye uci. Siro 8 ranjang kabeh. Yo. 10 ambek sing lorembong ngono. Tak pikir wis purek padha. Alhamdulillah lah purek. Tak pangane dhewe. Tapi wirantek. Sedih aku wong tremos tidak esuk aku pempoken. Ya kira sak termas yo entek kurang ngene lho ya. Makane ndak teko ngomong to. Lewat perasaan. Ya. Inilah keistimewaan yang diberikan oleh Allah pada diri Nabi Ayub. Karena apa? Karena sabarnya. 1 gudang gandum dan 1 gudang jua. Niku juawut niku nek didang. Ketan kalahnya. Gurih temenan. Ditetel enak gurih pol. Nek gandum sih ana kasel-kasele. Tapi kalau juawut gak. Nek gak ngerti juawut meneh ana padha ning kene splendid karo takok. Tuku juawut nglero. Lalu Allah mengirimkan 2 awan. Mego mendung. Awan berarak. Sing siji menaungi di atasnya atap gudang gandum. Setelah menaungi atap gudang gandum, karena kehendak Allah, gandum itu betedeng, atapnya sampai bengkak. Sampai betedeng. Yo gandume. Pak Muji ora ndek gandum, Pak Solikin ora ndek gandum, Pak Cijumro ora ndek gandum. Gaplek. Garing bisa. Bengkong. Kapal garing mengkung hanya. Aji? Betedeng membesar menjadi butiran emas atas kehendak Allah. Sedangkan awan yang satunya menaungi atap gudang juawut akhirnya menjadi butiran perak. Bojone sabar solehah. Sing lanang ganteng. Bondo banduning lumpuk. Dibelanjakan lewat jalan Allah. Ora dipiting dewi. Nek jarene Sayyidina Ali wingi wong sing berharta nek disebut sebutane bakhil, tapi kalau wong berilmu disebut sebutane Gus Romdoni karena berilmu. Bedane tahu sampean lisane nyebut Gus Bakhil mboten to? Lah Gus Rom sih. Lah iya iku bedane. Oh iya.
Hadis ini diriwayatkan oleh Ibnu Hibban dengan hadisnya nomor 291. Abu Ya'la dengan hadisnya nomor 1 halaman 176. Abu Nuaim dalam Hilyah buku ketiga, kitab ketiga, halaman 374, dan Al-Hakim, kitab kedua, halaman 581, Al-Haisami, dalam Majma' Usyawai, dalam kitabnya ke-8, halamannya 20, terus tambahi 8, pirawi. 208. Dan semuanya berkata bahwa para perawi Basyar adalah perawi-perawi yang sahih. Jadi hadis ini sahih. Tegese temenan ora kuruan, kuat. Makanya kula ngepani ngatur kenteng njenengan sedaya. Adapun muatan pengajaran dari hadis di atas ini adalah satu. Orang, maksud saya orang itu untuk umum. Seorang nabi yang paling berat cobaan atau ujiannya adalah Nabi Ayub. Nabi Yusuf enak cobaannya. Tidak begitu berat. Tapi tiga penyakit sampai ke rongkong tak sih paling urip lho Bu. Akhirnya malih urip gagah ganteng meneh. Yang kedua, muatan pengajarannya adalah keutamaan Nabi Ayub karena kesabarannya atas apa yang dilimpahkan oleh Allah. Tapi tidak dikai penyakit jak gresula Bu. Kula panjenengan muga-muga tansah eling ngoten nggih. Bandingkan mek diparingi ngrekes karo sehate pirang-pirang puluh tahun. Suwambate ngalor ngidul kandhane wong-wong. Ndasku nak nek dilungguh. Lha ndalah kupluk sampai main jelek lho. Aku ora iso ngaji. Soale ora kok kandhane wong kok ndobol-ndobolno iku. Sing bersyukur. Ndek apa syukure? Oh. Eling kusron. Kupluk ora lapo-lapo dunyar-unyar. Ngono-ngono iku kangge muatno panjenengan. Karo ngatur rasa lan pikir. Oleh muno lan muni cek ora nerak wawaler. Makanya kadang-kadang ini ya terus marah lapo-lapo diangkat dijukno meneh iku nata rasa karo ndonga Gusti bareng ana ilmu kang sae bab mboten sae niki yulis turu terus soalé ngono-ngono ya rahmat Allah disyukur kula napa tok le. Yang ketiga adalah cobaan diberikan sesuai dengan kemampuan seseorang tidak akan melampaui batas. Yang keempat, kesabaran membuahkan kenikmatan dunia akhirat. Wis to Bu, akeh ngalah. Temenan. Buai kenikmatan dunia akhirat. Sampan pengen roh neng dunia pewayangan. Di barat ne nafsu iku buta. Rakus iku cakil iku. Jaluk menang penjilaan karo ngokrus. Mati dhisik. Di situ tuh tinggal enggak ning mak kelak.
Wong ngalah menangi kari. Sampai digawa ning akhirat. Sabar ya Bu ya. Pak modale wong urip Pak wis wani ngalah luhur lokasane. Yang kelima, pengagungan Nabi Ayub kepada Allah bahwa ia memberikan kafarat kepada saudaranya yang menggosip tadi, yang berselisih, dan mereka berzikir kepada Allah karena khawatirnya Nabi Ayub kepada saudaranya tadi. Mereka dimohonkan kepada Allah, mudah-mudahan zikirnya ini adalah dalam kebenaran. Lo malah dadi eling saben ngrasani arep nang kene maguan nudane teko ya. Berarti saya usum udan saat panjangnya Februari ini hujan sehari-hari. Ya mergo ana bangunane bojone Mursani ning kene rada kaya udan alhamdulillah. Ngonten mandi to ngene bojo kula niki. Restu. Sakit lah mandi udah sekolah itu aja udan. Udan ono ae. Udan kalau udanane siji lho, Bu. Dia tahu tadi. Nek mboten udan ana wong keprok-keprok buat kira warung karuan dadak nasi dian yo nggodha. Kena betuk ini turune yang lengger. Sampai banyak mulai ngamuk. Lah kok nyeneni jan ora masak. Yo tak seneni karo masal. Ana wangi akhire ndonga nih. Dian cek ayu kaya pribadi. Rame ayu silite. Lu saestu kira mboten enten mamat kali memet. Opone gak ana guwang sing mider ngalor ngidur karo golek karo kotang yo. Kotor kabeh iki saestu. Karena teko wis ganteng. Wis mari kabeh sampun. Ora kok bagai matamu. Potas pisan ini. Pancen ilingi jam yang mono dikapakno nek ayo disabili ae. Disabili iki dilakon. Ping pinten iki wae? Gangsal nggih. Saniki ping 5 nggih. Sing tas kula sap wae. Lah nggih gangsal. Saniki 6. Allahu Akbar. Wong kok laliane ra mung wong ngene. Yang keenam, kesetiaan istri Ayub. Muatan pengajaran ini hadis niki wau. Sing kula kupas. Kepada suaminya meskipun tuwek elek pendek. Nek turu ngentutan. Jadi yo orang ngentut susah. Nyedotno 75.000 punjul 3 juta kuwi. Makane Pak Jumroh karo Pak Alwi karo Kang Tomo udur perkara entut. Sing siji ngendikan, "Hei Jumroh, lihat nih gaib ini. Kalau nggak keluar 3 juta." Si Pak Jumroh wis ora eling lagi. Dadak ning ngarep tembok Kang Tomo ngucap, "Entute siapa ta?"
sing kelangan wis kondo nek ndak metu ki 3 juta iki. Dengarkan kau ini. Lah kan tomong gue. Jarene kok pantut. Indahnya hidup malam bersama-sama orang di Arundalu, Bapak Ibu. Semua pengistilahan itu masuk dalam kategori ritual. Orang ritual ya apa yang mari ilang 3 juta enggak terus turu. Alhamdulillah. Nek eling kula niki hasijan bingung sak niku syukur tengah lo isin sampean. Cobi talah penjenengan gale bakal misatis sirana ajine. Tapi di dalamnya itu banyak bibit-bibit saraf, bibit-bibit tulang daging dan organ-organ lainnya berjuta-juta sel di dalamnya diciptakan oleh Allah. Oh sing iki kangge balung, iki kangge kuping ya ana balunge tipis. Iki kangge kendangan kuping, iki sarape kuping cek iso ngrungokno. Wong iki ana balung halus kangge balunge. Lho niku nenten balunge lho niku. Ora kula tok sing besok. Yo apa wingi muncul yo apa. Ngono ya ngono ning aja ngene. Ngono ae ning sedelut. Masih sedelut ora nongol, ndak enak ya wis nongol. Amin. Ya sih. Pengarang lagune wis ana, pencipta lagune. Aranseure ya ana. Kuwang Pak Karwita sing ngaransir lagu. Aransemane kuwang. Suwe ora jamu kendangane kedabrus. Istrinya Ayub kaya istrinya wong Arundalu. Ayu lahir batine. Ora dikongkon wis budal wis ngerti dhewe. Nek wayahe masih iku luwe yen ndang dijupukno ora ana segone ya entang tapukno. Istri Ayub ini insya Allah seperti orang Arundalu, selalu setia dalam duka dan suka. Yang ketujuh Bapak Ibu, karena kuasa Allah penyakit itu datang dan pergi hanya kehendak Allah. Tugasnya kula panjenengan ikhtiar landung. Yang kedelapan, barang siapa ridho dengan ketentuan Allah, maka baginya juga keridhaan dari Allah. Akan tetapi barang siapa yang marah apabila diuji oleh Allah, Allah akan bertambah marah kepada hambanya yang suka marah. Makanya aja gampang marah. Emang lisane ditike marah itu. Nek pancen banget ora iso ngempet wis keprokno ora apa-apa. Ngaku dublaken tak senyuta dhewe. Yang kede saniki 9. Mudah-mudahan segera yang terakhir nggih. Kasih sedang delok nggih. Yang 9, Nabi adalah teladan yang baik dalam menggapai kehidupan dunia akhirat.
Pramila Bapak Ibu lambene mursani bolak-balik nyuwun maring Allah. Muga-muga wong arep ndalu kususe sing tansah istiqomah niki diparing ana cuwilane nabi lan wali. Cuwilan kepribadian nenek sing ibu-ibu bapak sing ora iso nderek ya muga-muga nggih masih ora ngaji ning kene ngadi ning endi wae monggo muga-muga dirahmati dening Allah iso nduweni kepribadian cuwilane wali lan nabi. Tadi yang keberapa Pak? 9 sekarang yang ke-10. Ini yang begitu hebat Bapak Ibu. Tak emane-mane dhisik. Kemudahan datangnya setelah kesulitan. Awalnya panjenengan buka alas. Nek wonten migrasi. Bareng wis dadi akhirnya tinggal kemudah. Tapi dibadhok wong liya. Dipindah nek kon buka ning kono jare luwe hombo. Wis dadi lar-laran dileleh rono. Iku dihaki. Ini matane ngono yo. Berarti akali tok lah. Kula entek lahane diusir digoleki salahe. Karena bukan etnis luar Jawa. Wis dipetani kabeh. Masya Allah. Jagat Allah. Kula leng-leng wong tuwa dipateni ndase disunduki. Dicuecer, umur 3 rokok. Migarendas tawi. Alasannya bukan etnis Aceh. Aceh dudu, Sulawesi dudu. Kabeh-kabeh hambane Allah ayo sing rukun. Ojo nggawa bendera dhewe ora oleh. Tangis bukan hanya untuk orang yang menderita. Tawa bukan hanya untuk orang yang kaya. Sugih melarat iso nangis iso nggu. Kebahagiaan yang diberikan Allah bukan untuk segelintir hamba, tapi untuk semua hamba. Makanya Bapak Ibu nih salah satu keluarga. Nek dikai kamulian dhisik dening Allah, dikai kebahagiaan dhisik dening Allah. Lumeberno marang dulure. Aja diceketem dhewe. Karena di dalamnya ada hak orang lain. Nglakoni angel. Nah, saurarane lho wis krungu pekabaran kaya ngene iki mau kula panjenengan iso nata rasa. Rasane ya opo? Panjenengan karo aku ora duwe dulure duwe arep nyelang tangki mantu sik manyuk ning kene tak keleng. Wes kula utangan meneh. Duh Gusti Allah, pungkasaning ngatur kula. Menawi wonten kesaenanipun apa ingkang kula aturaken menika saking rahmatipun. Menawi wonten klintunipun panjenengan prami tobat kula. Panjenengan prami tobat kula. Panjenengan prami tobat kula. Ugi para Bapak Ibu menawi kundur panjenengan berkahi kangge keluargane. Kersanipun kesange pikuno dumateng agama paduka Gusti.